ingkang baku yang paling penting itu sehat. Sehat dulu. Sehat tur ya waras. Kenapa? Loh, sehat kudu waras. Nek mung sehat tok ora waras, dadak ngrobatke. Oh ngono. Tapi waras ki. Oh ya ana sing ora waras ning rezekeni lho. Ora waras kok ngrejekeni iki piye? Ya umume ki sehat. Misale nek ora waras ki tegese ki edan. Edan kok ngrejekeni iki piye? Ngrejekeni misale wong umume ya ngene ki ayu ngono. Terus biasa ning raine dadak diputih. Kuwi termasuk wong ra waras ning ngrejekeni lho. Aku kok malah gawe jeglongan dhewe to iki. Bener nggih? Bener niku bener niku. Berarti maksudnya aku edan ngono to? Lah ya to, kita yang di atas panggung iki kudu gendeng kok. Nek ra gendeng piye le golek rejeki? Oh, nek aku ki lak mergo profesional gareng dandane ngene. Ning nonton wong edan ki nonton saka tanda-tandane gejalane. Gejalane. Wong edan utawa ora waras kae ki gejalane utawa tandane ki ngomong dhewe, takon dhewe, disauri dhewe. Kuwi lak diarani edan. Oh, ngomong dhewe. Mosok aku ning panggung kok edan ijen golek kanca ah. Sauri dhewe. Jejak dhewe. Kuwi edan kuwi. Usaha dhewe. Mongko 8 jam ya. Nah, ya ora mesti nek kuwi aku ora ngarani spesifik jenenge ngono kuwi. Aku rawani ini. Loh, aku enggak berani awak dhewe yang ngajak lo tuh. Pak Dalang loh. Pak Dalang tuh sutradara loh. Pak. Semua yang mikir Pak Dalang loh. Kok mbok edan-edanke? Ngapunten Pak, enten napa Pak? Kok kados menggalih? Kowe kok nyinggung perasaanku. Lah napa? Kowe mau rak ngomong ciri-ciri kasih wong edan ki mau, takon dhewe disauri dhewe. Guyu-guyu dhewe jejak-jejak dhewe. Tangga kula nggih ngoten kok. Lah iya. Kok tanggamu lah kowe ki lho. Neng kene ning panggonge ning mung aku karo kowe kok. Lah, goblokmu lho. Lah ikekno aku edan ora golek kanca. Golek kanca do liyane aku. Lah kula ki mau ngandhake nek wong edan ki ciri khase ngono kok. Ciri khase piye? Ya takon dhewe, sauri dhewe, mburi omah kula niku edan karya lecek niku lho edan ngoten niku kok. Wengi-wengi niku dak-dok. Kae sapa to kae karya lecek? Oh ya wis wong edan nek ngoten niku. Wengi-wengi kok. Tur ditekoni ora nyambung kok. Wong edan tekoni ora nyambung. Lah aku nyambung apa ora? Nyambung, Pak. Lah iya. Nek Pake mboten edan kok. Oh, lah iya. Pake bos kula kok. Nek nganti gareng ngelokke aku edan dikapake cah. Melu-melu aku. Nyepelekke arep nyepelekke. Dikira aku ra wani ngono apa piye? Lho sakmene lho. Aku wingi lho keroyok wong 5 tak ijeni. Wong 5 langsung nang rumah sakit. Lah kowe niliki kula wong 5 wae. Kula pun kejet-kejet ngeten ditiliki wong 5 niku kok. Kula pun ngeten-ngeten. Ngedan wae. Wonten panyuwunan menika Mas. Saking Pak Haji Mardianto Jakarta ngersakaken nggih menika Caping Gunung kalian Gubuk Asmara. Salah satunya diaturke oleh Mbak Elisa. Oh nggih. Tapi dari panitia tadi yang paling baku sangat utama Podang Kuning menika Pak Tantu. Lajengipun Lintang Asmara duet. Lajeng. Upamane matur sing ngajeng lungguh ngono piye? Bapak-bapak sing ngajeng monggo lungguh. Bentar, aku mikir dulu. Bapak-bapak ya. Poro bapak-bapak ingkang wonten ngajengan piyambak keparing lenggah sedoyo. Ngajeng. Wonten ngajeng piyambak. Ora ngajeng. Ngobongi kowe no malah ngajeng. Ibu sumuk sami kepet-kepet. Nah. Apa itu? Oh ini kan kepet-kepet. Kepet-kepet. Kalau ini pakai itu kan pakai kardus atau pakai kipas gini namanya kepet-kepet. Kepet-kepet. Kalau pakai kipas beda. Kepetan. Gini, kepetan. Pak Degare ngajeng kepetan boten. Boten, kalau ngepet dhewe saged kok kepetan. Kelintang Asmara niki wau ditujukan pada warga RW 1 RW kalih saking Mas Riyono SPD MPD telah Singorano. Siap. Ya mengko diaturke siji moko siji sampai panyuwune Mbak Elisa piye meneh. Ya didum sik. Podang Kuning nggih wonten niku wau. Mongko niki kabeh sing disuwun Elisa. Caping Gunung Elisa, Lintang Asmara Elisa.
Podang Kuning Elisa, sedaya Elisa. Gubuk Asmara Mbak Elisa. Gubuk Asmara Elisa. Sing niki kasuwun umrah rumiyin kemawon, Pak niki. Mengke rampung umrah genti ngoten. Kula Mbah Suparni mantan lurah nyuwun gendhingipun rujak jeruk, nyuwun donga kajenge sehat momong anak putu. Amin. Mugi Mbah Suparni pinaringana sehat, awet momong anak putu sedaya. Amin. Amin. Ya, diaturke sing endi sih? Podang Kuning sesuai permintaan panitia nggih. Wah, tenan kuning. Ya. Nadyan wujud temong peksi Aja nyepelekke karo manuk, Reng. Nggih manuk, Pak. Ya. Nadyan soalnya aku wis diwas mangap. Kalau mangap nggak jadi metu yo piye rasane ra penak. Jadi tetep tak tokno. Oh nek wis mangap kudu metu. Kudu swantene kan. Swantene kudu metu. Nanti mosok dilek meneh. Ya. Alus manis nang langkung prayogi Mbak Elisa kali Mas Gareng mandap. Oh nggih. Supados sekeco. Mriki napa mriko? Mriku mawon. Mriki. Lah mriku tegesipun. Matur nuwun Pakde Darman tuwin Om Jinggo ingkang kepareng rawuh. Ya mangga. Golek isi podang senar jandok kepet-kepet kabeh lho. Kepet-kepet. Padha kene, kokono tekan kene. Kepet-kepet ora kepet-kepet. Nek kepet-kepet ki ngene iki. Gini kok padha gini. Ki jenenge kepet-kepet. Kepet-kepet. Pet-pet. Napa malah ingkang wonten ngajengan? Ibu bunga henga tiku nyandeng bisa dadi Mirsani live streaming ugi tuwin TikTok Gapiro Budaya matur nuwun sanget saking Om Joko Pratomo wonten ing Ladan Riyo matur nuwun sanget. Lek Sogol saking Ladan ning Bayat. Mas Taufik Hidayah Sabto Ariyanto matur nuwun. Lek MC saking Karanganyar Boyolali. Wah. Ndumpil Medion pokoke melu Mas Purdinamo, Pak Haji Suradi Kuwasa Klaten, Pak Mul, Pak Komir, tuwin pro kadang-kadang Mas Parmo Manyaran, Mas Kalis lan sak panunggalane. Monggo diaturke lagune Podang Kuning. Ya monggo. Ya. Esuk awan ning omah wis ora krasa.
Terima kasih. Luar biasa. Loh, suarane ambak